Esok kuwi polatane Tasni katon peteng, semrawut. Bola-bali bolak-balik buku, banjur buka dompet lan diselehake kepara seru. "Ana apa to, Bu?" pitakoni Gandung bojone Tasni. "Kebangetan tenan. Duitku kelong meneh, Pak. 200.000 lho. Kok ilang meneh?" Tuyul edan tenan kok. Durung-durung kok nyalahke tuyul. Mbok digoleki dhisik kanthi luwih teliti. Mbok menawa nyelip ana ing ngendi ngono. Tembungi Gandung sareh. "Wis tak goleki nganti kemput, nanging yo panggah wae duit lembaran atusan ewon cacah loro yo ora ketemu. Wis genah si tuyul iki sing gawe gara-gara." Pancen keri-keri iki ing dusun Sabuk Sloko akeh warga sing kandha kalamun kelangan duit. Anehe, miturut cerita sing padha kelangan, sing ilang mung saperangan. Umpama jero dompet ana duit 1 yuta, sing ilang mung 200.000. Sing rada nyeleneh meneh, sing ilang kuwi duit sing anyar-anyar. Duit-duit sing wis lawas, lecek lan kumel malah aman, ora nate ilang. Kabeh warga sing kelangan kuwi cubriya kalamun sing njupuk kuwi tuyul sing diingu dening salah sijine warga uga. Nanging anggone padha rerasan amung pating klesik. Awit pancen ora bisa mbuktekake kalamun ana warga sing ngingu tuyul sing gawene njipuke duwite wong liya. "Kang Nadi, satemene sapa sing ngingu tuyul kuwi?" pitakone Barman. "Sing genah wong wadon, yen wong lanang ora mungkin," mangsulane Nadi. "Lah piye?" "Ngingu tuyul kuwi jarene kudu nusoni. Kamangka sing bisa nusoni rak wong wedok to." "Kuwi mung jarene, aku dhewe ora ngerti genahe. Bab akeh warga sing kelangan duit sing jarene dijupuk tuyul nembe dadi rembug ing ngendi papan. Malah saperangan warga bakal mbudidaya cara kanggo mburu si tuyul. Ing RT 3 Laladan dusun Sabuk Sloko malah ana kawicaksanan sing nyeleneh. Pak RT gawe kawicaksanan golek srana kanggo nyekel saora-orane ningkes si tuyul supaya ora ganggu gawe warga RT 03. Kuwi kabeh migunakake duit kas RT. Mesti wae bab kuwi dadi pradondi. Awit apa ya lumrah dene lembaga RT kok ngetokake duit kanggo mburu tuyul. Nanging Pak RT ora peduli. Kawicaksanan sing nyeleneh kuwi tundhone kelakon awit warga sing ora sarujuk banjur nglumuhi utawa meneng wae. Wektu-wektu sawise kuwi pancen ora ana meneh wong alok kelangan duit. Nanging sesasa banjure warga sing alok kelangan ana meneh. Ora mung 1-2 nanging luwih saka wong 10. Halah, asline ya sapa sing bisa mbuktekke yen wong-wong sing alok kelangan kae pancen kelangan tenan. Mbok menawa kuwi mung kanggo samudana sing ancase durung cetha genenge Diman. "Kepriye jrentreh lek Diman?" pitakone Mustam sing padha-padha leren ngopi ing warunge Nonbon. "Mbok menawa wong kae alok kelangan jalaran ora duwe duit kanggo nyaur utang. Mula tinimbang dioyak-oyak sing ngutangi banjur gawe alasan kalamun duwite ilang dicolong tuyul. Kuwi salah sijine conto menawa tulodo sing gampang man. Nyatane aku ora nate kelangan duit." Ing omahe keluargane Gandung udrek meneh. Awit Tisni sambat kelangan duit meneh. "Mbok yo mbudidaya kepriye ngono lho, Pak. Dimen awake dhewe ora diganggu dening si tuyul kuwi." Tasni sambat meneh. "Kuwi sing duwe toples beling ora?" Gandung takon karo gendong Wisang anake lanang sing nembe lir-lir arep turu. "Lodong beling to?" "Iya." Tasni banjur menyang sentong, swara gemblodak enggal keprungu. Ora suwe wong wadon muda kuwi metu nggawa lodong beling. Tangane sing siji nyoba ngresiki lodong utawa toples beling kuwi. "Kaya iki?" "Iya, resik ana. Terus mengko isih ana banyu."
arep tak golekake lele. Mengko dicemplungke ing toples isi banyu kuwi. Jarene yen weruh lele si tuyul ora sida njupuk duit awit banjur dolanan lele kuwi mau. Karo sisan golek yuyu ya, Pak. Jarene tuyul uga bakal kelimput utawa lali sedayane menawa weruh yuyu dicencang ing ngarep omah. Yo gampang, sakliyane kuwi duitmu simpenan wae ing papan sing padha. Ora usah disimpen ngendi-endi. Ing papan kang mencar lan ning ndi panggone. Lan nggon papan nyimpen duit kuwi mau eneh ana kaca pengilon. Jarene si tuyul bakal wedi yen ngerti rupane dhewe. Tenan, kabeh ubur ampe sing dirembug dening Gandung lan Tasni dicawesake lan dileksanani tenan. Gandung njaluk lele siji, mancing ing bumbang. Sabanjure banjur digawa mulih dicemplungake ing toples sing wis dicawesake. Gandung banjur menyang kali wetan dusun Sabuk Sloso golek yuyu. Entuk yuyu cacah loro digawa mulih kabeh. Supite ditaleni nganggo benang njur dicencang ing saka omah. Tasni uga banjur ngleksanani tembunge sing lanang, ya kuwi golek kaca pengilon cilik. Banjur dilebokake awor karo duit sing disimpen ing papan mirunggan. Wektu kuwi sing seneng malah Wisang, awit rumangsa entuk dolanan anyar. Sakliyane ngliling lele jero toples, Wisang uga dolanan yuyu cacah loro sing dicencang ing saka ngarep omah. Kadang kala bocah umur 2 taun kuwi guyu-guyu dhewe. Wis pokoke katon seneng banget. Iki kok malah tuyule awak dhewe sing entuk hiburan ya, Bu, tembunge Gandung. Nah iya. Tisni ora nate alok kelangan duit meneh, nanging udakara wektu sesasi sabanjure kahanan dadi goreh meneh. Pak Wisang. Ora mrene yo, iki duitku kok suda meneh. Apa jenengan sing jupuk, bengoke Tasni. Gandung enggal mlayu nyedak keprungu tangise Wisang sing mbok menawa kaget awit pambengoke Tasni. Gandung enggal gendong Wisang dhisik digawa nyedak marang Tasni. Ora, aku ora ngelongi duitmu. Lah iki nyatane kelong 300. Kamangka duit wis tak taleni karet tak lebokke plastik banjur kepriye iki mengko? Kuwi duit tabungane ibu. Kanggo ganteni duit ibu paguyuban lho, Pak. Aduh gek kepriye iki mengko? Tasni rumangsa kelangan daya. Wis aja sumelang, mengko yen tabungan arep didom tak tutupe nganggo duitku dhisik. Ora ngajar tenan si doyol kuwi. Yen kecekel bakal tak kepruk ndase. Wus, aja ngomong sing olo-olo kuwi digatekke anakmu lanang. Iya Pak, dikeplok wae ndase. Bocah cemplewo kuwi nirokake tembunge bapake. Bocah cilik pancen pinter tiru-tiru, mula kudu ngati-ati yen omongan utawa tumindak ing ngarepe bocah cilik. Nanging tembunge Wisang kuwi malah bisa nglipur Tasni lan Gandung sing nembe goreh lan anyel. Jarene umpama si tuyul kuwi mau dilarani utawa dicempelani, sing ngrasakake lara sing duwe utawa sing ngingu tuyul kuwi lho, Pak. Jarene uga mengkono. Wis pokoke aku arep mbudidaya nyekel si tuyul kuwi saora-orane bisa nglarani utawa nyempalani si tuyul kuwi dimen kapok. Carane kepiye? Mula saka kuwi aku tak golek info dhisik. Gandung nganggo jaket banjur metu saka omah. Pamit yen arep dolanan sedelok. Swara pit montor ngreng alon nanging gondo pertalit kobong. Bahan bakar gantine bensin premium. Dino-dino teruse Gandung nindakake laku prihatin kanthi mutih suwene 7 dina. Dino kapisan krasa abot awit anggone nindakake mutih kuwi ora ngurangi anggone nyambut gawe minangka tukang bangunan. Apa ya bakal kelakon sediamu kuwi, Pak? Jenenge wae budidaya. Saiki coba apa sing ditindakake awak dhewe saliyane budidaya embuh kepriye carane. Umpama dinalar lan dijumbuhake karo kahanan jaman saiki, genah ora jumbo. Apa ya ana wong mutih lan poso bakal bisa weruh tuyul. Wis ben wong-wong arep muni kepriye bakune aku budidaya apa sing bisa ditindakake. Muga-muga kasembatan jelentrehi Gandung. Amin. Tasni ngusap raine nganggo tapak tangan loro pisan. Sakliyane mutih 7 dina 7 bengi Gandung isih kudu
ngebleng pati geni sedina sewengi lan kuwi wis dilakoni. Wengi sak banjure ing antarane liyep layaping aluyup, Gandung nembe layah-layah ing lincak ngemper. Dheweke kaya weruh wayangan bocah cilik ora pati cetha wujude. Kanthi gragapan Gandung nyandak duran pacul sing mau awan diamril. Duran pacul kuwi disawatake marang wujudan sing kemliwer ora adoh saka papane Gandung. Blek. Miturut panyawange Gandung, genah duran pacul kuwi ngenani sirahe wujude ora pati cetha kuwi. Sanalika wujudan kuwi ilang musna, Gandung dhewe sing durung pati eling lan sadar apa sing dumadi banjur nglumpruk nabrak lawang sing banjur mengo. Mbok menawa awake pancen kurang daya awit nembe wae rampung ngebleng poso pati geni lan durung klebon banyu lan panganan. Mesti wae bab kuwi ndadekake Tasni kaget. Mula banjur tetulung marang Gandung. Bojone didabyang digawa mlebu. Gandung meneh Sasmita kalamun dheweke ora apa-apa. Tasni lega. Ora suwe Gandung njaluk digawekake wedang teh anget. Nanging sedurunge kudu ngombe banyu wening. Tasni sangsaya lega atine. Gandung banjur cerita sing nembe dumadi. Isuke ana poncet dusun iring kidul wetan kahanan rada rame. Taryuni wong sing sugih mbrewu digawa menyang rumah sakit, jarene sirahe kejentus lawang. Tatu rada nemen. Sing iku tuyul apa Taryuni ya, Pak? Pitakone Tasni esuk kuwi. Hus, ya mbuh, sing ngerti ya sapa? Wangsulane Gandung ayem wae. Cutel, matur nuwun.